Eh, topik iki. Topik rokok aneh kedopo ya. Topik. Rokok. Topik ngerokok apa? Wah, menyok. Wah, menyok. Wah, apa? Apa kesel? Apa kesel bubuk? Thank you.
kegunaan itu kontrol buta ini nyampe nyampe lho mau mali lho. Topik lek borongan topik. Borongan tambar, Pak. Ngale wong tan penak. Tutorial gulung dadung nih ya. Ya, ora tutorial. Aku ya ora gulung, Pak. Media tok aku. Iya. Ye. Lah wis masih gulung ya aku lho, Cok. Iya. Nah, aku panggar lali Pak Wong. Wis kewajib aku. Wis kewajib aku, yo an. Gulung dadung wis. Aku nang kono gulung Pak, gulung telu mau ya. Lu aku tenan nang omahe sik tok. Ora gulung ora gulung sapa. Iki contoh iku dene ngene iki contoh iki. Nek bar diringkesi aja kok kalih gludak-gludak ngene iki nek ge contoh. Yo ye. Oke. Nanam contoh sing apik terus sing elek. Durene? Durene apik tukle apik. Ah, ngono lho. Anjir elek tukle elek. Modelmu panggah bucu to. Elek titik. Nah, bucu ya. Kok menyok.